Loh. Sampean kok malah cilik ngene to yo Kesi. Ayo klamine sampean lah yo blong kabeh. Tapi yo ora apa-apa. Kok tak tumbasne yo. Iki dhuwitku akeh. Yo. Yo Kesi. Yo, aja meneng ae to. Aja meneng ae. Yo. Lah, tuh lagi. Kok kae? Tuh, aja to, Kang. Endi lho, Di? Kae lho, Kang. Weh. Ayo. Kepiye to pancet kae? Entar to, Kang, pancet. Yo Kesi. Yo. Aja mlayu-mlayu to yo. Aku ki bener ora iso turu. Kelingan sampean yo Kesi. Yo, nek ditok. Yo. Yo. Yo Kesi. Aja meneng tok to yo. Yo aku ki seneng karo awakmu lho yo. Yo Kesi. Yo. Ke atas to yo. Yo. Ayo kayu ora kok atas. Yo Kesi. Yo. Ayo. Nanti kok. Piye Di kaya ngono kae? Heh? Saya nemen to. Kang, kira-kira kok sampean kampleng kae to, Kang. Lah, mosok yo sampe kaya ngono to, Di. Ayo buktine ngono to, Kang. Kira lho. Yo. Gelem moto yo mandek wae. Iso. Tambah njaluk apa tak tukokne. Oh, duit akeh. Tambah tak didoi. Aja mayu ae yo ya. Yo Kesi. Aku tresno yo karo kowe. Yo Kesi. Yo. Kono. Ayo. Tok, ngono to. Kalau. Ayo. Dan kono, Kang. Ayo, Di. Nanti to kok ngulang kali. Lu kok tenanan jajal. Lu kok tenanan suarane nanti. Kalau. Ayo. Ayo. Ikat. Lah kae nek waro kae. Takoki. Ayo. Takoki ke. Hei, le. Kang, kowe ndak krungu swara bengak-bengok ngono Mas. Suara bengak-bengok niku kula mireng. Nah, iki lho iki. Suarane iki. Kadang kraos nggih mboten. Lah niki kula nggih kaget. Wonten alas gedekan ngeten iki to. Jajal tiling-tilingan le nang ndi iki swara iki. Wis golek lho le. Lah niku gemontang di pundi-pundi niku. Ayo di ono digoleki. Le ngono ya. Yo, ayo. Bare-bare. Yo. Sampeyan mlayu-mlayu wae. Nang ditoyu paramu mangke uyu. Ayo Kang Joyo kae. Cat. Mandek kowe. Mandek cat. Aja arep nang ndi? Mandek. Ayo Kang. Cat. Mujir. Cat. Yo Kesi. Wis to magelem karo aku. Sama jangan kita tukone. Iya tak tukone. Percaya tak tukone. Pokoknya gemar aku ya. Aja meneng ae to. Sampeyan iki lho. Aja meneng ae. Aku ki kan tekon. Yo. Yo Kesi. Yo. Pak. Yo Kesi.
kasih. Besok melu aku ya. Neng pasar, tak tukone sepatu karo tas. Ibit oke ya. Ojo meneng ae to. Yuk kasih. Yuk. Aku nyulang. Iki aku anakku wis oke. Aku wis seneng. Wis semono karo apa? Aku wis seneng. Tolong. Aku diuber wong edon iki tolong. Yuk kasih. Yuk kasih lagi. Yuk kasih. Nyapa kuwi wong iki? Loh, Nyapa lho iki? aku kelar kerja yo. Nyapa lho Kang? Burane ngono ki nyapa? Karo Ki sampean. kadek nemen ngono wisan. Nemen apane to aku ki? Yo kasih sapa sing kok golek iki? Jalo apa tak? Aku duwe yo kasih. Aja burane. Aku Ora. Kowe iki aja ngono lho. ojo Kang. ngono piye? Aku duwe kasih domongi kok. Yo, Aja ngono. ya to tiba aja omongi kok. Aja kaya ngono to ya. Aku ki ngapa lho burane ae ngono ki ngapa lho Kang? Aku ki yo wedi lho rumah saku. Yo, Aja. aku ki seneng. Seneng piye? Seneng aku ya. Kasih. Podo. Yo. To piye? To sama. Piye lho nyapo? Nyapo kok karo aku ki? Wong karo aku. Aku kudu yo kasih Aku ki seneng. Kali. Yo, Kali yo. Yo. ayo to. Kita piye kok? Aku jangan. Ayo, Cek. Banduk. Banduk, Cek. Hai, bocah kah? Yo, omae terus to. Yo kasih. Yo, aku ki seneng lho yo.